pisan. Kepiye? Aku bingung ya, kanca-kanca kuwi do ngundangi buka bersama. Ayo mangkat no ngejak pacarmu. Wah, aku nang ngajak pacarku isin wonge lemu. Wah, tenang bae. Nek ming pacarmu lemu, kuwi ngonto aku. Piye? Bojoku ki tak kai program, bojoku yo lemu tak kai program lho saiki. Dadi per hari kuwi paling ora kudu dek iki mlaku paling ora 10 kilo. Lah kuwi wis berjalan pirang dina? Programe kuwi. Heeh. Programe wis berjalan kira-kira seminggu. Oh, lah terus saiki bojomu wis nganu, wis kuru. Ah, saiki bojoku kuwi sembuh, isih kuru apa isih lemu. Wong sedina mlaku 10 kilo iki wis seminggu sembuh le mlaku wis tekan ngendi. Oh, lah pekok kowe iki. Piye? Kuwi bojomu minggat ya? Ora ngerti.